yang sayang anak lagi loh. Iki aja lali lur kulinere. Kesenian Bandengan dina iki. Ya iki bos, syuting bos. Nah. Iki lho. Dendi ku Bandengane. Kene apa kene Bandengane? Ana. Nah, ngono lho, sip. Nah, oke, siap. Boleh ndek kene, bos. Wong ngene kene, iki arahe ndendi ku? Oleh teko arah Trabasan nang Temas iki lur. Lur. Nggih. Kene lur. Wong ngene Bandengan malam hari ini. Nah, iki. Nah, sepilno iki. Nah, iki lho. Wonge ya ndek kene. Nah. Wes pokoke wonge ndek kene wis. Aja kuwatir. Untuk sempol ayam asa. Ngomong orang main nang meluncur bola. Tahu tarono to yo? Bola. Nah, sepilno camilan rekomendasi. Nah iki. Kayak konco nonton Bandengan apa karnavalan mulur. Nggih. Yang sayang anak ono mandi bola, untuk mie ayam hadir. Nah, patah gore hadir. Nggih. Tak sepilno kabeh iki bola. Aja lali kok jajan lur. Kena gawe camilan ambek nonton Bandengan. Iya, Bandengan nih, Kang. Bandengan mumpung adem-adem. Cemilane sing anak. Oke, kulinere. Ono mochi. Ye, lagi. Camilan nih lur. Nah, Jawa pilno wis jajanane wis jan maknyus wis nang meluncur. Untuk rangin pancong ya hadir lagi, tapi wonge mbon ndendi wonge. Wis aku tak nyepil kalem-kalem lur jajanane wis macem-macem wis iki lho follow-follow UMKM iki. Nah. Ono jasuke lagi. Tempe mendoane bolo. Untuk yang sayang anak lagi wonge ndek kene Tibano. Wonge Tibano tunggu iki lho apa ngene iki jenenge. Oh kaya mobil keliling ini gitu. Nah. Wis mene acara ndi? Mene. Apa iku? Yo Bandengan. Oke. Mene. Ya wis sangetan yo. Wah. Beda dari ini pandan loh iki. Ya. Untuk yang sayang anak, Masya lali bolo. Pandangnya sana sudah. Woi tak sepil no. Spesial perform. Ono cilok goreng, jagung rebus. Featuring